aja kereta mangan sego embuh ping 5 asik dadi Joko aja gampang ngersula kepengin urip mulya rabi ya rondo rondo saiki pancene ayu ayu ongke cari ses lali kabueh iki yen liwat aku kelingan gubuk ae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen nate tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti kaget rena cecatetan jroning ati datan luntur saya marak ati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara esek-esek esek-esek
mergo leren dek ning gubuk asmara. Aku ning amati dulur perkembangane jaman akeh manungsa bingung dolek penggiaan awe ya kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomine gak kekurangan ayo padha eling dulur karo anane teknologi mergo iku bisa dadi iso alusi secara offline maupun melalui aplikasi dijamin berhasil asal mau berinteraksi. Au iyo hae iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas darah pikir manusia sungguh terbatas perbuatan yang salah menjadi prioritas di dalam kehidupan beraneka macam ono sing wira swasta uga seniman pabrik industri wis membuka lowongan kanggo mengurangi nilai pengangguran. Mulane ayo bareng semangat nek urip ana donya bareng sing giat. Mulane ayo padha bareng sepakat boleh bersaing asal secara sehat. Tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing edung ganteng rupane ana sing rasan-rasan dipek mantu ngolehno putune. Alhamdulillah termasuk desa Banyu Urip iki langganane karya baru. Wingi kerobongane nang kene panggunge ngadep rono. Saiki kebalikane alhamdulillah acarane nggih sedekah bumi nggih ruah desa. Samantune desane dibancaki masyarakate, bapak panitiane lan sak
wonge kabeh diparingi rejeki engkang halal barokah diadono saka balak lan blai dadiya menungso sing wangi. Wangi tegese kaya ambune kembang. Dolek sandang pangan mesti gampang. Allahumma becane sing eling, becane sing boten eling. Kula damelaken gending padha eling, cek eling nang karya baru, cek eling kalian Mas Aji. Ngoten nggih? Tarik cari. Siap, lah sampean mriki ya. Sing akeh, Pak. Sing akeh, Pak. Sing akeh, Pak. Oh nggih, matur suwun. Panjake dereng. Nggih, panjake kula nek mboten ditabuhi, mosok ogel-ogel dhewe, Pak. Panjake. Lho, panjake, Pak. Cek gak ngerami ae, Pak. Nggih, matur suwun. Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke
sawah turut ke hati rembulan nek saya dadari angen tenwi lintah kemukus perawan kene jarene gak rapi-rapi jaring ngenteni tuweke wedhus kayu kayune jati amene klopo lugure limo rapi ayu manasno ati tak jajal rapi rondo dada urip tambah telung sonani tak trong dadi tak trong ditak tutrong tutrong ditak tutrong wong ya wis tuwek diongkek-ongkek kon kok kadang ngluguri wong-wong ditawur wong banyu urip kon kok jangan tak pisui kalau ada wong gerang tuwek-tuwek kok dia nggak suka gandengin dulu lha sing gandeng aku sih cah masih aku biar tahu ganteng Ji mosok gak kaya awakmu Mosok? gandengku biar jokoku wong banyu urip lu katut aku kabeh lulu glani ojo caca wong banyu urip begengge lu katut aku mosok mblaran nang begenggek kon wis jelas Sidorondo Sidorondo bolehmu kuncul lho lha apa kok ya Sidorondo iki padha karo nyemoni rondo banyu urip banyu urip sak sret gak ono rondone. Jare sapa? Apa? Wong aku pikirane mrene lho tak hitung rondone tok suwidak. Mosok net Seitu gane sing nombal luas. Lawek kabeh. wek kabeh. Ya sida rondo kaya aku iki lho. Mosok sing kodhong kuning iki kaya rondo net. Nek delokane kaya iya jane. Ayo kon iso gak Cita Rondo? Wong aku gak iso. Nek kon nyanyi sing enak, Iya. mergane banyu urip iki langganane karya baru. Nek kon enak balik rene maneh. Iya. Nek gak enak gak ngarah kon rene. Mulane nyanyi sing Ojo enak. Wong sama kelagepen ta iki. Ayo Cita Rondo. Nonani. Nonani. Nani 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 nano. Iya. Nano nane nani nano nani nano. Nano nane ni nani nano. Nano nano ni nani nano nano. Bapak-bapak, ibu-ibu, repe jonet mek nano-nano tok. Nano mataku. Sok plak-plak iki lho. Mangan prupiji dicampur ketan Enak. tuku sewek jika pojoke suwe Apa? aku rapi ji mau milih sing prawan enak rapi tuwek mari bulan madu rong dina mate Kosok mate iku lho. enak di warisan Kon ngono iku ajane. mlaku-mlaku ji Iya. nemu rondo ayu Rondo ayu. nek tak sawang seneng karo aku Lani? tak didai ji guyang-guyu Iya. bareng tajang ngomong tata rondone bisu Lho bisu. masih bisu ji Iya. pokoke rondo Gak masalah. masih rondo aku gak apa-apa Iya, gak apa-apa. rondo kan duwe donya Iya. jonet gak ngersula Ojo. sing penting rondone duwe tung Kon lho. Wis tuwek porno. lho sing porno sapa Duwe to ima lho. duwe tung Foto rek.
duwe toko Ji. Opo? Dodole lemu tokone gedhe. Lho, lah dodolane? Dodole bawang pre. Lho. Menayap ae. Bawang pre ngene kok wis sumute ra putih lah. Akarku. Lah iya akar Iya kok sumut. Lah iya aku nek arep sumut toyote ya. Akar. Bareng mari rondone ndawa bawang Ji. Heeh. Sumute tak jabut. Lho lah apa mbok cabut lho ngawur. Lah rondone muring-muring. Lho, ya jelas. Iya ta, tak delok teteke bawange cuwil. Lho, tanggung jawabmu. Iki tanggung jawab aku nang galangan. Ngono ngomong gede. Iya iya. Tuku apa? Golek LT ku. Lho. Gaya apa? Sing ngelim bawange rondo. Yo. Yo gak kenek ta lah. Ayo, duit mbakku. Ayo. Tak pek kopiahmu net. Lho. Duit. Waduh, mosok kon wis dublek net. Kowa kalau jare kok lho. Gak pantes nglodrok ya munggah. Ya ampun iku. Keren apa nglodrok. Ya ampun iku. Nek aku tak pek kopiahmu, angapno lambemu. Oh, dianggapno. Iya. Ngomong mama perlu Pak Bimo. Tak pek kopiahmu net. Wah. Duh, Jare dikongkon mangap. ilatmu tokno ilatmu. Ware iki rek enom kowe ilablek gak karu-karuan. Tak pek kopiahmu net. Nah, Kok kirik kon iku. diri matamu kuno. Wira suara. Wira suara. Heeh. Tak pek kopiahmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek kelambimu net. Tanpa gak apa-apa Jawane rek. Tak pek sarungmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek selopmu net. Aku tambah gak apa-apa. Jawane rek arek kira. Wong aku. Ojo get-get. Tuwek remek ngeblak nang kene Aku iku. coba balik wong tuwa tamput iku. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Lho. Oleh tak gak? Oleh tak gak? Wong gak kalong ae kok. Paling cuwil titik koyo bawang ngono lho. Tak gonceng bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak rangkul bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak ambung bojomu net. Gak apa-apa. Nek tak keloni bojomu net. Kon tak pateni. Renge iku lho. Yo gak keren ngono, aku gak tau ngeloni kok keloni. Masih bojomu tak keloni muring-muring kan. Lha apa? Gak muring-muring. Gak. Hati-hati suwengi tak keloni ping 6 lho. Cerongoan. Tapek blangkonmu Ci. Aku yo gak apa-apa. Tapek klambimu Ci. Aku yo gak apa-apa. Tapek celanamu Ci. Aku yo gak apa-apa. Tapek sepatumu Ci. Aku tambah gak apa-apa. Si burung. Tak goncet bojomu Ci wah nesu. Aku yo gak apa-apa. Kok gak muring-muring. Tak rangkul bojomu Ci. Aku tambah gak apa-apa. Sabar temen Tambung bojomu Ci wah nesu. Tambah iku tak jarno. Tak keloni bojomu Ci muring-muring. Ya wis kono ndang entek-entekno. Entekno net. Dikon ngentekno. Wah, nah nek ngentekno bojomu ya gak kontal. Lho, Oh, bojomu kaya kebon danu, ngono mana lek ndongkel angel. ndrodok kon niku. Krungu swarane kendhiang. Dandut. Mas yo pe iso joget Krungu swarane kendhiang. Dandut
krungu suarane gamelan. Bauyar. Sampai ngiwo Cak Sudar kalau mangan Kaya ae. tak beyo sing tenggomu bongko to. Kaya kerja mangan. Wah iya. Yo enteng mari oleh sampean. Iya ya gak apa-apa wis pangan ngono tabe. Kendang cari kendang. Kendang matamu. Yo dewange tak mana jalan perintah lho. Krungu suarane kendang. Kendang cari. Krungu suarane bledek. Kon niku lha apa? Enggak ono apa-apa ngono lho. Kon apa kon gak modun? Ngono bledek. Lha apa kon gak modun? Bledek. Wah, asam urat iku umat arek iki. Biasane modun kok. Enggak ono apa-apa ngono lho. Krungu suarane kendang. Dut tuk kendang dut tuk kendang dut dut. Lho kana balonku ada 5 rupa-rupa warnanya merah kuning kelabu merah muda dan biru malah dosa balon hijau. Loh, dhuwur. Loh. Lakon ngesot lha apa? Lapo? Sekel mulino temen tak gak modon niku. Wong sepele mang gak ngono lho. Mari ngrami. Arek modone kok dianggang-anggang. Cukur. Krungu suarane kendang Tuk kendang dut tuk kendang dut tuk kendang dut. krungu suarane kecele. Krungu suarane kendang Tuk kendang dut tuk kendang dut tuk kendang dut. krungu suara lek aja dibungku. Krungu suarane entut. Apa? Kono dikek duwe sapa, Ji? Loh. Sapa lali aku? Loh. Pak Parmin. Iya, lali aku cuma jenenge. Jenenge apa? Pak Parmen tak Parman sapa, Mang? Oh, Sapa? Bayan. Lali aku, Mang. Pak Bayan. Pak Bayan. Bayan. Heeh. Oh, Pak Bayan. Ah. Nanti wong Bayan. Kok turu. Turu. Masih turu tak buka, Ji. Loh. Mulai wong wisan. Kono dikek piro, Ji? Mbok piro emang? 100. Jagalan ganteng jaluan. Loh. Wong aku disawe. Iya, main nyawer iku menembel kayak dhewe aja arep. Lho, lah apa? Lho, kok iku ganteng dilono wong. Lho, lah apa dikek kok Kok jalu dikek duwe 100 aku gak kok jaluk enak. oleh tutur-tutur iku lak wong sik lho, sing ngidan kopian kok lho. Mburine wong gawe kacamata. Kok lho. Gak, anjene jone itu gak tayo nek masalah duit modun. Net, masalah nekat rek. Lo kok diseret? Lo gak tayo temen. Baik, apa? Ya saya dadi asing. Iya, hangsi penyele. Saiki dilereni. Loh,
Kono kemeruh. Iya, ngentekno sepatu. Gak, kalau pas nek sepatu kan. Ngawur. Yo gak ngawur ngono, men. Demen yo apa sih? Jeneng. Oh, Camin, gak duduk. Lan opo nek kok. Kok ya wah. Ayo ngapa menyeret-nyeret? Ya itu lho men. Iya. Kalau tapi iya ya kok aja malu rek. Iya weh. Matur nuwun. Iya. Piro Pak, Pak? 10.000 yo. 10. Satu. Lah yo tambahan 10. Jangan 1 juta lho sih. Jadi tuh ngeramik rek. Pun. Iya, matur nuwun. Sampeyan kayak duit 100 alhamdulillah. Ben oleh rezeki. Amin. Rezeki toko ndi ra lu? Ya dodol sapi yo. Oh iya. Kon masalah. Asirang. Neng Rika. Nang Sabo ya Neng ya. Kono aja hancur-hancur tak pateni kan lho. Dalem. Kone Pak Sukamin ya? Iya Pak Sukamin. Kono cuwe kita gawakno. Oh. Kok niku lalian. Tapi mati duwe 1000 kali kalian. Wah, weh kok niku kon kaji bisui. Kono lak diunggahi Pak Sukamin. Juga ambil yo. Lek dikek dhuwit sih. Duwe 100. Dikek tak gawakno. Aja kon iki bisuan. Wah, duwe 100 ya. Menek nek tambah tuker ami kula loro salah. Aku takon. Takono. Abot ndi kon dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Ayo masalah lho iki. Nek arek enom sih aku nyadari, gak lalian, tapi wis tuwek padha tuweke. Wek, iso elek. Ayo, Ji. abot ndi dijabut dhuwitmu ambek nyawamu? Men bali amen. Apa? Ya abot nyawa Gus. Abot nyawa? Ya ta. Nek abot nyawa ya wis kene. Abot nyawa iku Tolong ambek Bagus. ngono. Bener. Digawakno. Gus kon njaluk dhuwit 100 dewe apa Gus? Aku mben iku tuku sapi. Iku sapi. Ini gawe tambahan suwenet. Oh iya, sapine bengah ya apa Gus? Mo. Nek kaya gorene. Iki yang ngono tuwek kok goblok. Tuwas aku siji goblok. Kon dhewe ya kaji lho. Lah ya padha gobloke. Iya rek. Lho. Gila. Kon gak usah wedi, biyen pakaian dinas saiki. Lah ya blerene kok nyentekno sepatu. Awas. Wonge nggo watu. Lambemu. Ya dikek gak ngono. Iya. Sing penting sehat, Pak Nin. Iya. Pengabdian ke desa biyen. Sebagai hansip Linmas. Masih saiki wis gak pakaian dinas tetep menjaga keamanan desa. Iya. Memang jaga Gus. Jaga ya. Jaga Gus. Jaga. Jaga pemangan. Ketek akak. Suwun Pak Min. Loh, gila. Bijaksana rek. Jamin duit kemangiran. Terus ae. Sapa sing Baru wis. Karena aku kena joko. Pak Min iku lho ana kono. Ero nek duwe iku mah tak gawa terus tak balekno nang kon. Iya, Kak Kumin. wis balik kan. Wah, temennya ansip bakal dipikir bal lewat aku. Suwun. Jangan rame-rame. Aja rame-rame. Aku tak boleh. Lah boleh. Aku dolai anakku, 2 bulan gak boleh. Kono wis oleh mulih. Ya tarik lah. Anakku 2 bulan gak boleh. Net tak kandhani. Iya. Duwe anak zaman saiki sing hati-hati. Iya. Penculikan. Iya. Mari ngono disekap. Heeh. Bandung terjadi. Nah. 3 tahun disekap. Lah iya. Anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Apa maneh wedok? Lah iya.
Wis metu jalune ta durung? Sing kari metu iki sak mene. Kali wong. Dolekno net. Bahaya. Iya. Tanggung jawab. Ya, Dhewe anak wedok iku padha karo ancik-ancik pucuk eri. ngono. Kak, aku gak tau mancu putih kok. Lho, manca apa? Mancu pangku. Ya. Ya wis dolekno wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Karo dhewe nek wis oleh. Gak ngono, Ji. Heeh. Iki penting masalah anak. Oh iya. Anak, apa maneh anak wedok. Zaman Betul. saiki sing hati-hati lho ya. Iya, iya. Dengan adanya medsos, Medsos, media sosial, media sosial, cepet gawe peristiwa. virale gelis. Lo viral gelis. FYP. Ngono. Pemane rek wedok. Lah iya. Nek gak digoleki, engko ono ngene-ngene nek sapa tanggung jawab. Ya wong tuwa sih. Ya, tapi wong tuane gak awas ngono ae. Lah iku. Mulane yo apa? Ayo. Loh, banyake sapa ucul nih? Kupingnya gerak, kan wong balas ngene. Tulak. Katarak. Lho alah, iki mang uang ta? Oh, panasip iki apa panase nemen? Heeh. Lho, rambutnya sampai nayeng. Oh, nayang-nayang aja ngenyek sampean. Model blonde. Model iku ngene rambut sampean warnane apa yo? Lho, Anu, apa? ireng putih. Lho, ireng putih. Nek putih ku tandane apa? Ya tuwek. Lah iya. Ngenyek rambut. Lah kon wong tuwek kok aja ngenyek wong tuwek kon. Ayo. Ngenyek wong tuwek. Aku takon salah iku nek enom rasane ya apa? Cepet. Lah nek tuwek legi. Mulane aja ngenyek wong tuwek. Enak, ere gak dikepruk, aku biasa dikepruk Ya, Waplek iku. wedok aduh tak ciwel. Diwel aja kurang ajar ta mbak wong wedok. Apa sih diciwel kuwi? Ngene kok. Lah iya diciwel. Diwel iku lah ngene sih. Balesen. Lah ngene. Balesen. Ayo balas ya. Balesen ta. Ayo akeh kok. Harga diri. Balesen harga diri nih. Kene dicekel kene. Lah ya dicekel balik sih. Lho lah apa kon? Tak wani, Ji. Lah apa gak wani? Iki umpamane banjir ngono, Ji, banjir. Apa? Gak iso kelelep arek iki. Lho kok iso? Pelampunge sakmono. Ya. Tuwek kurang ajar. Ayo, buka kurang aja. Masih tuwek kan manis. Dari sapa manis kok sampean gak tau adus ngono. Lho, tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Lho, tapi kan bersih. Tapi lah utangan. Tapi kan nyaur. Tapi lah durung lunas. Tak cecil. Wong sampean utang bang mekar ngono. Lapor. Lapor Pak Dik. Amankan manusia tua ini. Manusia tua ini. Aku gak lapor-lapor Pak Mitsu. Terus kaitane ya opo? Oh, ayo. Kok sampean kok. Kaitannya ya Oh, sampe Ayo, Nggih, Pak Mit. Kaitannya ya apa? Kaitane arek iki ku mlaku ana kene. Aku ya gak kenal. Digudok, Pak. Asli digudok. Iya Pak, iki lho kurang ajar. Mang digerek ngene-ngene, Pak. Iki lho. Ayo tuwek, Pak. Tuwek elek isut. Kon aja ngomong tuwek. Pamen iki ya tuwek goblok. Kak, Pak, iki tok. Nggih. Mriki, Pak, cek Oh, banter. papat. Tapi aku kayak rame kayak susah. Oh. Thank you. Oke. Seneng tenggokmu. Kok gak enak amangmu ta? Ayo mari nyelatu aku bareng kene abang-abang. Awak boyo. Di mana sampean tuwek gak metu apa-apane. Awakmu jane kudu berterima kasih. Kepengin lho ta? Kepengin lho. Apa? Tuwek gak metu apa-apa. Kak. Ayo mel aku. Lho, Kare kepengin ro metuku. metu opo rek? Metu tek omah. Wong iki panggung kok omah. Yo. Sampeyan kate nang ndi? Oh iya kate jalan-jalan. Ijen. Lah sampean jalan-jalan emang enggak? Aja digandol ya, aja digandol. Ji. Kon jeta sunat lho, Ji. Kon jeta sunat lho. Enom padha enom tuwek minggir. Pak Bayu. Ijen lah. Ijen ini lho. Ambek aku. Sampe awakmu. Iya. Ngomong arep. Tak tambah 100. Lho. Alah wong Kurang ajar. kon satu digawe Pak Men. Kan lumayan
lan rek. Ambek aku. Loh, gelem gak gelem tak paksa. Lho lho Mas ta. Sik. Lapo? Aja ngono karo cewek iku sing halus. Loh, dialus gak kena Nyek dikasar. kon karo Aji. Yo nyek. Anake wong soge, Dik. Oke. Sapiro sogene? Masalah montore 5. Bener. Plastik. Loh, kok plastik sih, Gus? Tuku nduk tanggapan pinginane kok. Ngono kok ditodono. Nenyek kon Motor iku. temen. Motor temen. Ngono. Gayane kaya penyanyi. Oh ya mesti ya. Gayane kaya artis. Iya. Tahu tampil nduk radio? Iya. Tahu? Tahu. Tampil nduk televisi? Ya tahu. Alah ngono ae sombong. Aji lho. Aku. Tampil gendi. Lho gelek disiano nduk corong masjid. Loh. Meneh bae kon, Gus. Aku jeno bare. Cangkemmu. Loh, lari kondisi ya, Re. Cangkemmu ya akeh dagelan mati goblok. Makane lapo nyandak-nyandak. Kowe minggiro, tuwek iku mburi. Akeh dagelan mati kon ngomong. Sama kamu kok. Tak tambahi sego berkat mburi. Ayolah. Oh, duwe akeh. Kalau melok-melok lah opo sih? Kon iku tak ewangi. Ewangi apaan kan mangeblesno. Jancuk Lu. Iki lho kok ngono, kok mesti ngono sih? Rene, Wong tuwek iki emosian goblok. nek emosian, darah tinggi kumat. Apa terus? Yo, Stroke. oh gak, seger waras. Stroke ngono. Gak, paling Ayo ngomong stroke ngono. stroke. Gak wedi. Lah apa? Aku stroke nang Indomaret tak ijolno oleh gelas loro. Ono kakekmu kuno ah. Lah iku Stroke Indomaret iku. lah ya stroke sing kertas sakmene. Ono stroke ngene iku lho, gak iso obah. Gak iso obah. Cangkemmu ji. Lho. Kon dijelasno kok cangkem-cangkem lho. Wes gak gelem aku. Lho. Ayo apa kon mbek rai blesek. Lho. Ero akon, raimu iku mblesek kok. Gak apa-apa aku mblesek. Lah iki koyo sadel irunge. Iya, wingi dilunggui wong wedok. Dilunggui teko ngaku Iya. kok sadel. Aku yang meneng ae. Iya. Sadel dintuti. Ya pantes nek sampe dintuti. Ji, Apa sih? bokong-bokongane apik. Loh. Ya. Iku mane duwe anak ngono, Ji. Anake apik-apik, Ji. Kok ngarani ngono? Sapine wak ngaderi ku bokong-bokongane apik. Anak-anakane apik. Kok iso ngono lho padane sak. Sakmono iku kathoke ukuran pira, Ji? Tak kok ngono sih. Wis tuwekku kurang ajar sih, Cak. Jarene sampean niku gawe wedi stroke. Aku Ngomong takut. kok koyo ngono nek sampean stroke temen ya apa? Nah, gitu. Lho. Lontong. Sing tengah kaya irunge Agus. Saya mbakku. Wis iol lah. Wis iol. Ya wis nek wis iol. Mulai dicegat lho. Oh kancaku kok. Wis gelem gak gelem? Lah kok gak kelem ambek kamu. Wis ayo. Aku ngenteni pacarku aja banget. Gak ngono. Kok niku pendidikan lho ya. Yo apa terusan? Etika. Dihalus gak kena dikasar. Kasar nek kepengin halus ya gosok. Gak ngurus wis bah ayo. Bojomu iki. Bojomu. Bojomu iki. Sanes, Pak. Bojomu iki. Sanes. Oh, sing sopan ambek wedok iku. Masalah. Bojomu, Cak. Duduk. Dadi iki duduk bojomu. Ayo, Gus. Gus. Aduh. Kayak bokonge kethek. Ya iki es melon. Es melon. Sepurane Iki es melon. Iki gak kebakane banji mangan. Iki apal meneh karo ngono Gus. Jangan ngono. Gus. Kon iki jek ngawur Sampeyan iki kudu disuwene, Bel. Bojoket mah, kotek-kotek aku lebih kudu blesek iki lho. Iki kan Sampe beda. dikutuk sadel iki. Lah ya potongan lempur. Jadi iki pacarmu. Lah iki pacarku, Cak. Ayo kudu ditilok penampilane, Cak. Makane aku golek sing elek-elek ngene iki. Oh, nek kalau sing arep Masalah pacarmu iki. Iya. Koyok Bernard. apa? Bernard
Gede tapi goblok. Iya wong aku njane kadang Upin-Ipin. Opo gede kok ngene kaya Loh, apa? gak apa-apa gede dukur tambangane awakmu cilik. Gendruwo ya gede dukur. Oh, gendang di padane sampe gendero kok nang aku cilik wis blesek cilik. Blesek ta aku. Ya. Puru keren. Anggitmu kon nilokno aku tuwek-tuwek ngono iku. Loro aku. Kok apa iki? Abah aku sing terhormat. Loro niki mriki. Atiku kene. Mriki lho, Pak. Kaitan kene saking mangkele melotok ini. Kok tak kandhani, Gus? Iki ku pacarku. Wis seneng aku ya seneng iki ya seneng. Cuma ana penghalange. Oh, ya. Wong tuane iki bapane. Ambek mbok gak kowe gerai. Sapa iki? Lho, Frida iki. Anake Jone iki ta. ya Allah, tapi kon iku anake Jone ta. Lah iya nek ayu ngene iki wis pasti anake Jone. Kon cilikamu gelem tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Ya, Pak. Lah nek saiki kok dusi apa kate gak ketok videone Gus kok. Bae kepengin tak dusi maneh. Nah, Tapi kon iku anake Jone. lah iya wis sampe gak delok to. Ayu ning ngene iki mesti anake Jone. Niru makne. Tiru Heeh. kan wedok. Niru Jone ya bosok. Lah iya makane tapi kan anake Jone iki. Terus apa nek wis kon seneng? Makane aku dijaluk tulung awak. Masalah aku seneng wong tuaku karo wong tuaku gegerek. Padahal omamu iku Kok dempet. wis ngene. Solusine Iya. bapakne iki ambek mamu lah takon. Iya. Ngene, carane salah siji dipateni. Kon seneng aku kantor polisi. Nek wis ngono iku aman, Gel. Oh, maksud Ya iku solusi iku ta. maksudku ojo sampai terjadi sesuatu. Ngene. Ayo nang omahku. Arek-arek diceluk. Oh, maksud Jaluk ya apa solusine enake ya apa? Nek wis mari kok mulya. Runding ngono ta. Berunding nang omahku. Hati Mutri karo Margasin. tahun dia. Oke. Bukan dia mencari penol. Ayo nang omahku. Lanjut lho ya. Heeh, ayo namanya apa ya?
nesu kamu. Mana-mana kok ngincang ae. Ati nolong. Nek kok wedok. Aku iki kok piye sapa-sapa. Ojo ngaceng-ngaceng. Arepku biyen iki. Aku domah dhewe. Kudu domah dhewe, duwe tangga kaya bedes. Jane ngono sing getun ya aku. Biyen nurut papa gak koyo ngene. Dijane omah mbok gedhe gak gelem. Dadah cecer polo. Dadah oleh polo ya ngono dilemane umpuri tole tonggo kaya kiri. Mulane takoni rumono, kupingmu rumono. Tonggo kanan kiri kabeh padha ngoceh padha ngomong. Ana gedang ilang tung sapa sing nyolong ya anakmu. Ana pete ilang ya sing nyolong ya ndokemu. Ya kama idul jane mbokne turune gendeng. Wah, wedok lah temane aku. Gimana kok wedok? Tuh, pohon ku wong wedok. Aja wani-wani karo wolanan. Ayo kok nek tukaran ndok Mas iki gak kurang sing misah. Kok niate wani karo aku. Ayo metu nang lapangan. Tarung sedina kaping 7. Ayo. Gak izin, gak apa maju ame tonggo. Wong gawawe bae-bae to. Nek gawawe kok maju ame tonggo. Sirono wong. Aku kok ame tonggo. Malah dia nutupi. Lah iya padha ae. Nana wedok nyambut gawe ne adoh. Luyan kan duwe wong wedok baru lanang gati. Batu. Wong arek wedok selumbar diajani ombo. Ya iya. Udah esuk sore sore. Nyambut gawe. Sore kamu kaya apa warna nyenuk? Nyenuk matamu. Berenan aku gak nyenuk goblok. Apa kan nyenuk? Ngondol. Bambone. Bapak we bedah rumah iki. Ambate dukure sing gawe omah iki. Wah, polo malah gak ngomong. Dukure, Yo karo omahe polo ya. Malah kok beran yo gak ta timbang anakmu. Kowe gak tau mule ana penjara terus lho aja lho sare polsek yo damai. Oh, ya kaki kan anak ke penjara. Kamu gawe. Kamu jadi apa? Merampok ah. Kenapa kan kamu? Ya, ini. Ayo, kamu. Ayo. Sisan. Gue tonggo ya kaya ngene. Tidak rukun ya gak gelem. Kok gak bongkok. Abang kok dukure gawe ngene. Oh my god.
Bali doblet jos itu. Ngomor. Gak boleh ketanggo seperti mereka anak. Nyambut gawe yang mono yang mene, gak boleh. Boyo eling itu wong tua lanang. Itu ya wong tua wedok mati. Dadi karo wong tua lanang. Sembarang kali mesti oleh-oleh anakmu. Yo, apa dia? Gak-gak teko. Bekerja makam. Mencari kendaraan lo kan gak ono. Kalau kendaraan, Aku mencari bis, kalau liwat. baliwat. Kalau ono mencari ojek ya gak ono. Kalau mau ngojek nanti Nanti ini numpak kereta api ya gak ono mobil bensin. Lah, ya, mari. Akhiran mah aku sama full toko. ono trek gandeng. Tergandeng. Iya. Jangan kalau menungso kok kamu. Lah ya apa kan nggak trek? Oh iya ya enggak apa-apa. Oh itu anak trek gandeng pasti kan. Ya pun. Aku langsung mencolok ini mah. Yo kan menjado trek. Iya. Kok menungso ke badhe loncat ta, Bro. Lah ya apa mah aku mencolok. Buri. Oh iya iya. Manteng aku kok. Ojo nyongot to ta yo. Aku meneng Pak jadi penting banget ini. Yo. Duh, kakak, mau kula Pak langsung mandek. Laren. Laren, nengget. Nengget. Basket. Aku dibarani bumi. Yo kan diparani. Iya. Yo kan diparani nyopet. Iya, ngomongnya. Iya apa jadi ngomong. Yo, ada ayu. Apa saya lewat buri. Ayo pindah nang arep ambek aku. Kan dipindah nang nyopet. Aduh deh. Pak, jenenge yo. Yo melu nang arep yo Pak ya. Saya Ayo. tayong. Aku pindah, Pak. Nah. Baik loh. Iya. Lu, Yo yo. kuku Pak, aku telur. Loh, buku jelas-jelas. Jelas-jelas nyopet. Olah aduh nek riye. Kan dinyarang ewu. Kan gak gelem. Ya goblok kan. Gelem mo, nek cocok gelangganan. Berarti mangan kok dinyarang ewu sokeran tanyang dewe. Lah iki nyarang ewu goblok bapakne gak tau menang kok. Yo yo. Yo yo. Baru ngomong. Iya. Yo elek ya bapakne. Loh, bapak kok tukar gedang? Iya. Kalau nu bapak turun nek hilang ah. Iya, mulane gedang itu tek kok. Wah, kon tau mang gedang tunduk-tundukan. Wah, malah yo mangane mangan bedil anakmu. Iya, iya, iya. Oh, lah iya ya kate karo wong tuwa. Karo tundung iki rek. Contoh di warung sopir. Guri yo awet ya. Dodo. Bapak kok ora ono gedang. Mari man gedang kudu ono gandengane. Dulu kopi. Ya ta. Ah, ya nang ya kopi. Udah banyu udah digodhog ku candelang. Sumure gelenono. Digodhog mahal. Maksud aku kowe ki hor itu kono. Ya, kopi susu. Campur merah. Iya. Ya weh, campur. Buane gitu. Iya, iya. Ya, ya, kali. Kak, bener-bener mari yo. Terus saiki? Kabar-kabar mulai saiki apa?
Tapi dulu. Delok ni. Ono gedang, wah berbesmini tonggo. Delok nyelek itu. Main gedang ada gedang cucu. Nanti jadi kelencer delok tonggo. Lambi percaya seret, sarung dilorot seret, gedang langsung diplok. Untuk ayun gedang disepet karo berat. Tangannya ayo. Ya we pangan. Benteno sakulit-kulit kok dikira. Untuk makamu ngono. Benteno ngono sakulit-kulit. Baru dilon karo. Iya, Pak, kopine sudah datang. Sudah datang yo. Susune kan apa? Karo susune. Iya, wedhus kamu tuh susune. Wedhus kamu tuh susune. Akhir bapaknya rewet. Ya kira tak enak kopi iya. Ora, bapak sama diproses susu wedhus. Soalnya njaluk kopi susu. Ayo. Iku nek gak metu. Yo kapan tuh Jadi ini kopi. Ku tak tahu deh. Jangan ngomong sih, Pak. Iya, ini kopinya, Pak. Ya wes. Nah, kita njaluk di masak apa? Oh, ya masak aku botono ya. Masak apa? Botono ayam. Kita memang mari kita masak nguri. Yo iwak teri. Yo seng-seng. Kayak kecap. Kayak nol dinet. Kayak nol telepon. Ya apa sih, Pak? Sambelnya. Saya beli bajak. Iya, bajaknya kayak baru aja kayak gelut buat. Iya. Teri. Kabel bajak. Oh, iya. Tentu menyambel bajak ke arah. Kalau nyambel ke sini petir. Jangan nasi itu mutluk. Wedang kopi bener kayak gula lah. Apa kopi kayu? Aku tak salah nak kopi. Nama apa ini? Ah, coba. Delok dari polsek. Lapor patek nyambut gawe. Apa saya apa piranti kok. Barang segala wong tuwa barang segala wong tuwa. Oh, rampok teko. Kok Kalau kaki dia apa yang di rumah banyak tok. Perampok kah? Oh, ya gak iso lah anakku ngerampok, karek ganteng kok ngerampok. Wah, No, belum ada kata. 5 juta tak kayak itu. 5 juta kan wah. 2 juta kan. Wah, anakku jutaan. Jut. Anakmu paling yo kripit 1.500. Duwe recehan.
Kami mengaji kok halal. Aku yo halal sedikit. Woi, yo seneng aku. Rokok Suryo. Kok arane gak cocok karo Surya. Surya, kayak sapa papaman Surya. Sampe turun. Yo sedotan kayak mulu-mulu. Yo gak. Kabah. Coba kok tekan film. Ketika di film ketika di film. Primata nak. Aku mantungan. Jangan. Tapi pencelan tempe. Seneng aku. Yo. Cara batik. Yo. Pakai hati. Sama tekan berat. Kita bukan dulu kayaknya kalau rokokan kan. Akan ingat dereng. Rokokan. Bawa yang ini tak jatuh jadi depekatu. Kita kan ripin ini iki. Muni. Kamu apa ngabok kok suruh. Mate. Romo lah kayu. Oh, udah kenal pot tuh. Enak. Gue udah ready dapet tuh enak. Yang ini dunia anak-anak. Pintar, barang yang itu boleh nonton. Nanti nonton. Ya aku diwale promotor nih. Baik. Dari batu. Anak. Manuk belepon, manuk garing. Siapa orang berdarah ngegeran. Ini rokok lelet tuh bawah beneran. Dia rokokan. Dua anak biang-biang ya. Ya. Apa? Barang gak bayar wedok nganu colong tua. Dia orang tua, mana colong itu. Mandulan yang kulon. Yang ini. Ini babon sejaku. Juga barang-barang. Ada mana boleh mana kata ya? Jangan tenang ini ayo. Reza! Ayo pulang. Di mana gak rumahmu? Ayo pulang. Materi anaknya tak mulu. Kamu apaan nih? Ada anakku yang tak kira. Kamu apaan yang ngecel? Ya tak iso. Kok pepe nane juaria kok katanya aku kan. Mana? Jualan. Oke. Kenapa buat apa? Buat apa? Kenapa? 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 Kenapa?
Nanti dilakukan opor kok Assalamualaikum, Mas Bonet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampean ngono nang omah kate nantang aku. Tidak bener ta? Enggak. Dengar bener. Ini lho, Cak Bonet. Jenenge iki wong tua ditangisi anak. Lah anak iki njaluk rabi ngarep anak kena. Oh, tapi karepen mrene iki mang kate ngarep anakku. Mulane beno yu. Kayak begini tak kandhani ngene lho. Gini. Mulane beno urip ana nggone kampung. Ayo sing rukun karo tangga, tangga digotong ya ditangga. Ono paribasane ana awak lara. Dulur ado dadi wong liya tangga iki dadi dulur. Mulane mek tangga ayo sing akor, ayo sing rukun. Wong menawa apa-apa iki digowo tangga. Ya Cak, iki lagi salah disepuro ngaku. Ngono, dadi mek gak perlu baleni maneh. Ya Cak. Klemben roti biyen. Biyen yo biyen. Saiki yo saiki. Ini. Wong kene iki rukun-rukun. Ah, wong kene kabeh iku rukun-rukun gak kaya peno ngene iki. Mulane aja gawe contoh sing kaya ngene iki. Mulane Ah. wong kampung ayo gawe contoh sing apik. Sing apik. Ya aja Ya. gawe contoh sing elek. Sing elek. Ngono lho. Saiki timbangane turu sore-sore. Ya, Gus. Ayo nang Banyurip. Banyurip. Acarae apa? Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Hibulane teater konvensional. Lodrok karya baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak Ludruk karya baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Guprit, Bapak Haji